Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampeyan nantang kali kula to? Malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mang tantang ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumes Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh, lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Kagungan rokok mboten? Ora, tak caosi. Niki nggih rokok dum-duman. Gandak blagunduk suaru gembal. Sumarante, hawala. Namung drilan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi pun Patih Udawa. Kunjuk kersa paduka Gusti kula sanata ing Dwarawati. Kakang Patih Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha. Ana liwat prayoga nunggu ngadhep ngarsaning ingsun. Sampun boten kirang mriki wiswanipun ingkang abdi pun Patih Udawa diweji sembahan kula. Nun mangke Bapa Penemban sarawuhipun Bapa Penemban Durna wonten negaring Dwarawati ingkang putra pun Kresna ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Bapa Penembaning Sukalima Bapa Penemban Durna jimat sembahan kula Bapa Penemban Durna ing Sukalima. Gandhok bleguduk swaru gembel sumarante hawala. Kula nuwun inggih nggih. Akarya Bapa raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima. Dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Dwarawati. Asung paseganipun paduka anak Prabu sampun kula tampi akarya birawaning manah mboten langkung. Keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa ing Sukalima kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Dwaraka. Nggih, anak Prabu Sri Bathara Kresna. Kula cadhong tangan kula kekalih kula kalongaken wening lungaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah Bapa Penemban Durna. Oh inggih. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Wonten ing dature negaring Dwarawati dinten sak mangke menika nggih. Koko Prabu. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu, kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten Projeng Dwarawati. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara Wayaktura jagat. Ya Kresna. Slamet sawaningipun Kakang Niring Sambikala. Ana ing negari Dwarawati tansah pinaringaning kawidadan. Mung keparengipun Kakang ngaturake salam taklimipun Kakang. Kunjuk ngersane Yai Prabu ing Dwarawati, Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu, kula cancang pucaking weni dumawing wijang urmeketing werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah wonten ing Projeng Dwarawati. Yai Prabu Dwarawati kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ing Projeng Dwaraka dina samengko iki. Yai Prabu Kresna. Koko Prabu kasinggihan mekaten saestu andadosaken gugup guragapan raos sing manahipun ingkang raying Dwarawati. Krana rawuh paduka Bapa Penemban Durna tuwin Koko Prabu ing Mandura ingkang sengkan-sengkan datan pepepuyan malah tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raying Dwarawati. Koko Prabu dene tedhak paduka sareng kalawan Bapa Penemban Durna menapa wonten sambung rapetipun menapa menika rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung anyarengi rawuhing Bapa Penemban Durna. Koko Prabu Yayi wonten timbalan wale-wale menapa yen to praptanipun Kakang ana ing Projeng Dwarawati iki sayekti ora kok ambarengi marang rawuhing Begawan Durna kuwi ora, nanging pancen sowaningipun Kakang ana ing Projeng Dwarawati bebarengan kalawan Bapa Penemban Durna budal saka negara Ngastina. Menawi ngaten bidal saking negari Ngastina. Ya pancen mengkono. Lajeng wigatosipun menapa Koko Prabu Kresna? Babagan perkara wigati dimen Bapa Penemban Durna ingkang ngunjukaken ngersaning Yai Prabu Dwarawati. Sababipun Kakang minangka dadi saksi tama bakal pangendikaning Yai Prabu ingkang tinampa kelawan pun Kakang. Lan pun Kakang wis nyara widhekake sarta wis prasaja lamun Bapa Penemban Durna bakal munjuk atur ngersaning Yai Prabu Kresna wiwit purwa madelan wusanane. Dene pun Kakang mung kari nekseni marang pangendikaning Bapa Penemban ing Sukalima. Mula Yai dina samangko bakal ana atur saka Bapa Penemban Durna ingkang kunjuk ngersani Yai Prabu Dwarawati.
Koko Prabu sanget andadosaken gugup raosing manah kumacel raosing batosipun ingkang rayipun Ndarawati enggal kula ngawuningani menapa to sababipun dene paduka paring dawuh ing mekaten Bapa Penemban tumunten kula aturi ambabarana ingkang sejati menggah menapa to wigatosipun dene paduka Bapa Penemban rawuh sareng kaliyan kadang kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Lole kentos walu gembol manyar-manyar juk ning Dungkul Wana dadi alas-alas dadi wana. Lho nggih kan. Menawi sampun dipun paringaken mujatrasa paduka anak Prabu Ndarawati namung semanten badhe nyuwun idi palilah paduka anak Prabu kepareng paduka bapa aradi ningset anggen kula badhe sowan ngabyanto ngersa paduka sampun ngantos duna dungkap anggen paduka badhe nampi dhateng aturipun ing bapa ing Sukalima. Kula sumanggaken Bapa Penemban Durna Purbawasih wonten asta paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima. Oh nggih matur nuwun nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Hanjrah ingkang Basitarum kasilring samirana mrih sekar gadung ngas gandanyo maweh raras retnaning driya Sukalima kekantenan kelawan anak Prabu Baladewa menika boten saking pikajenganipun ing bapa piyambak namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Lho dipun utus dening Nyai Prabu Ngastina inggih kasinggihan mekaten lan mugi andhatosna ing kawuningan bilih sampun kondhang kabiyara jagat menika persasat keberbeken dhateng ngumandhangipun negari Ndarawati menika mboten saged kejawi namung ujaring kathah sami nyebataken bilih negari Ndarawati menika wonten satunggiling sekar ing nedeng ambabar Ganda Arum saengga kathah para raja nerpati para satriya para brahmana lan para kawula medhaipun wong loro saudon telu sauripan ingkang kepengin sanget amethik sekar menika kala wau Bapa Penemban ingkang dipun kersakaken menika kados pundi ingkang kula sebat sekar menika kala wau mboten saged kejawi namung paduka menika anggadhahi putra putri wujudipun wanita utawi wanodya ingkang sampun ndungkap dewasa. Nuwun sewu. Miturut mbake kathah sami nyebataken bilih Nalendra Ndarawati dinten samangke menika kagungan putra inggih menika ingkang wewangi Dewi Wrantawati. Nuwun pamunten. Kabar ing mekaten menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran nggih jagat wasisaning Bathara. Bapa Penemban apan kepara saestu bilih kula kagungan atmaja ingkang namipun Wrantawati mongko nyatanipun leres pangandika paduka titik lenggan sakmangke sampun ngancik dewasa kathah para raja nerpati sami kepengin ngayonaken atmaja kula winengku garwa nek ngaten cocok kalian menapa ing dipun aturaken wayah kula inggih menika Lesmana Mandra Kumara sabab sampun wonten setunggal Candra menika Lesmana menika gandrung kapirang
Lesmana menika kayungyon duwen kapandhuk beda ring katresnan. Sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, mboten wonten atur saking putu kula Lesmana Mandra Kumara kejawi piyambakipun menika kapilut turideng asmara. Kapandhuk curigeng asmara inggih menika kapilut katresnan kaliyan ingkang putra Dewi Wrantawati. Nah, tumunten anak Prabu Duryudana menika utusan dhateng Bapak ing Sukalima supados sowan wonten negari Indrawati ingkang wigati angebon-bon encangan jejawah sonten. Kula minangka dados wakilipun anak Prabu Duryudana anglamar nedyambayang dhateng putra-putri Paduka inggih menika pun Dewi Wrantawati badhe kadhaopaken kaliyan Lesmana Mandra Kumara. Menika nggih menggah wigatosipun dening Bapak Sukalima sowan sarengan kan anak Prabu Baladewa. Kresna nuwun maring adawu. Kejaba Bapak Penemban Durna ingkang pinasaran bab kelakon lan nurane Wrantawati binaya marang negara Ngastina. Iki pun kakang uga pinasaran Purbawasisa kelawan Yai Prabu Ngastina. Supaya gawe srana Wrantawati kelakon kadhaupake lawan Lesmana Mandra Kumara. Sabab pitunganing Yai Prabu Ngastina pun kakang kuwi kadange werda Yai Prabu Kresna. Mula yen to pun kakang minangka dadi saksi tama bakal aturing Bapak Penemban Durna ingkang konjuk Yai Prabu Ndrawati iki mengko siadi ora bakal kabotan maring angkat Majapahit Wrantawati bakal didhawuh kelawan Lesmana Mandra Kumara. Kresna kula wonten paring adawu ngelingono Yai. Lesmana kuwi nadan anak ratu nanging duweni nasib sebel sial. Lesmana kuwi nadan duweni utawa duweni kabejan minangka dadi anak ing Nalindra nanging Lesmana kuwi kedunungan sebel sial. Buktine pendak-pendak arep ngayunake suwijining putri tansah gagar wigar, pendak-pendak ngayunake wanita ora kelakon. Mula sakedhakan iki tak suwun kanthi banget Yai Prabu Kresna nglelakna putramu Wrantawati bakal binaya marang negara Ngastina ingkang wigati kadhaupake lawan Lesmana Mandra Kumara. Yen to kateman kaya ngono iki mengko kelakon Yai, siadi bakal nambak susah penggaling Yai Prabu Ngastina. Siadi bakal gawe tentrem lan ayem ing penggaling Yai Prabu Ngastina. Sabab solah bawan Lesmana ingkang nandhang gandrung mau sayekti ora kok ngeliling semeng Yai Prabu Duryudana dhewe, nanging persasat kabeh para pinisepuh lan para punggawa nayaka Ngastina padha isin nyumurupi kahanan Lesmana Mandra Kumara ingkang persasat. Aduh, kaya dene wis koncatan akal, ingkang persasat kaya dene wis koncatan nalar. Solah bawane kaya wong edan, solah bawane kaya wong bambung tulut ngulurung. Mula Kresna reksanen asmaning pun Kakang, reksanen asmaning kadhamu werda ing Mandura srana siadi maringake atmajamu Wrantawati bakal tak boyong marang negara Ngastina. Sabab yen iku nganti gagal pun Kakang ora kelakon boyong Wrantawati marang negara Ngastina, apa ora teges pun Kakang kuwi memirang lawan asmaning pun Kakang dhewe, mongko pun Kakang wis saguh bakal ndhawuhake Lesmana Mandra Kumara antuk putramu Wrantawati. Ah mangga nggih pratri menggalih mesakaken ingkang raka anak Prabu Baladewa lho nggih. Anak Prabu Baladewa sampun prasapa ngesanipun anak Prabu Duryudana bilih sarana priyambakipun panjenenganipun nderek rawuh wonten negari Ndrawati mriki sagedipun temtokaken Wrantawati tertentu badhe kaboyong dening ingkang Bapak ing Sukalima kelawan ingkang Raka ing Mandura. Mari paduka anak Prabu menika ngersakaken lintu-lintu menapa Mas Picis Raja Brana Peni Raja Peni guru bakal guru dadi menika badhe kula aturaken. Kula aturi paring dawuh menapa paduka anak Prabu nyuwun lintu negari, monggo kula aturi paring dawuh. Negari pundi kedadipun bedah. Mangke para sata kula sagam bedah negari menika kapisusuk kanthi paduka anak Prabu Indrawati sarana lintu atmaja paduka inggih menika pun Dewi Wrantawati. Oh, monggo to nggih. Mesakaken dhateng Bapak ing Sukalima. Mesakaken dhateng Lesmana Mandra Kumara. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwa kawon lan werkut anu sapa Gatotkaca. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwati kawon kalian Pancawala. Lesmana menika nuwun sewu badhe nggayuh bakul angkringan ora krakon. Oh, menapa mboten nami sebel sial Lesmana menika? Monggo nyatanipun samangke menika sampun mboten kados dene lare ingkang akalipun genep. Pendak dinten turut melurung tetembangan kados dene tiyang ingkang sampun ical akal warasipun. Kula aturi paring dawuh monggo
menawi kados paduka anak Prabu menika mboten maringaken Prantawati dhateng Lesmana Mandrakumara menika mangke kula nyuwun sewu panjenengan menapa badhe mentala nyumurupi anak Prabu Duryudana ing Ngastina menika dari nandhang kesisan ingkang langkung lebet ger Bapa Penemban kula wonten maring dawuh kula nuwun sewu tiyang sepuh mala kramakaken dhateng atmajanipun menika gegaranipun tumrap kula inggih menika katresnan mergi menapa tiyang nglampahi katresnan menika menawi keplok mboten tangan kalih menika mboten badhe sae kedadosanipun ngibaratipun tiyang keplok menika kedah asta kalih ingkang kakung nggadahi raos tresna ingkang putri nggadahi raos tresna menika tumrap kula menika mangke menawi dipun pala kramakaken badhe manggih kulawarga ingkang sae lan boten badhe mandheg wonten ing margi Bapak Penemban. Oh, leres-leres menika. Pancen keplok menika kedatangan kalih. Nek boten tangan kalih umpama tangan siji nang sirahe kancane rak menika naminipun boten keplok ning ngeplak. Inggih. Nanging nuwun sewu tumrap kula Lesmana lan Prantawati menika sampun sami tresnanipun. Kula nyuwun mapunten menapa anak kula Prantawati nate sak pejagung lan Lesmana. Nah, menika dereng. Menika dereng. Namun kula nyuwun sewu wonten tetembungan piyai sepuh nyebataken tresna kuwi jalaran saka kulina. Lho, nggih ta? Kresna menika jalaran saka kulina. Tresna. Inggih, maksud kula tresna mboten kresna. Menawi kresna panjenengan, inggih. Tresna menika jalaran saka kulina. Inggih, Bapak Penemban. Dipun menapa-menapakno menawi pendak dinten Srawung menika nuwun sewu saya suwe ketukulan rasa tresna menika yakin bola bokin inggih contonipun kula nggih kula menika lan ibunipun Satama menika wiwitanipun inggih boten tresna nanging nyatanipun saya dangu kula saya kerep sapa gedhokan tumrap ketukulan rasa tresna nuwun sewu lho menika antawisipun tiyang kalian satu kewan kemawon saged ketukulan rasa tresna menapa malih menawi tiyang kalian tiyang menika nuwun sewu kula wangeni 7 dinten kemawon menawi Srawung saben dinten pendak-pendak kepethuk pendak-pendak sak pejagong pendak-pendak omong-omongan toh menika saged njajaki dhateng batosipun piyambak-piyambak lajeng tumuli ketukulan raos rasa tresna menika mangke menawi Prantawati kabaya wonten negaring Astina menika mboten kok lajeng dipun dhawuhaken ning disrawungke dhisik karo Lesmana Mandrakumara disrawungke supaya bendina ketemu bendina iso omong-omongan bendina iso sak pejagong menika mangke menawi dangu sajaning dangu tumuli ketukulan rasa tresna lah menawi sampun sami tresnanipun lajeng dipun dhawuhaken mboten kok ujug-ujug diboyong terus didhawuhke lho menika mboten sae inggih mekaten Bapak Penemban inggih mangke menawi sampun sami tresnanipun ning badhe ngijapaken inggih menika Ustaz Tugiyono amargi kala wau sampun paring dawuh Lesmana menika tasih Jaka Prantawati menika tasih Kenya tegesipun panjenenganipun tertentu sagah ngijapaken mergi menawi menapa ingkang sampun kagungan garwa lan ingkang sampun mengku dening priya menika mboten purun ngijapaken inggih Bapak Penemban inggih menika nggih monggo kula aturi paring dawuh mangke dipun papanaken wonten ing kasatriyan Saroja Binangun dados tunggal kaliyan Lesmana mangke lajeng pendak dinten pinanggih lajeng ketukulan rasa tresna kaliyan Lesmana Mandrakumara kula ingin badhe nggathukaken kula mangke saben dinten ugi badhe mapan wonten ing kasatriyan Saroja Binangun lupute tresna karo Lesmana ya tresna karo aku Bapak Duru kok kados mekaten pengertianipun wong niki sambil menyelam minum air ning boten kenging mekaten menawi ngantos ngaten menika Bapak Duru damel sakit manahipun ing wayah Lesmana Mandrakumara mboten kok Ger menika namung timbangane ora omong nggih Bapak Penemban ngaten monggo Ger kula aturi paring dawuh nuwun sewu sak menika ngaten kemawon Bapak Penemban nggih kersanipun kula badhe nanting dhateng anak kula pun Prantawati jalaran ingkang nglampahi menika anak kula pun Prantawati leres mboten wonten alamipun kula kok nglamar Prantawati kok sik Rabi Prabu Kresna menika mboten inggih kula badhe nglamar utawi badhe nanting dhateng pun Prantawati menawi Prantawati menika purun kadhawuhaken monggo kula aturi mboyong nanging menawi Prantawati anak kula menika mboten purun dipun dhawuhaken lan Lesmana nyuwun pangapunten nuwun sewu paripaksa kula mboten saged nyaosaken anak kula pun Prantawati mergi kula kuwatos
menawi anak kula menika mboten tentrem tuwin mboten bingah anglampahi mangun bali wisma kaliyan Lesmana menika sami ugi kemawon jejuwing dhateng raosipun tiyang sepuh lho Bapak Penemban. Dereng ngantos purna anggen kula nampi pangandhanipun Bapak Penemban Durna menika mboten san pangling ingkang sowan Panakawan Pandhawa. Lho la iya la kok malah Bagong karo Garing ting gruduk sowan ning Ndorowati wigati napa? Mestine sowan ana negara Ngamarta, wong nyatane dheweke kuwi abdining para Pandhawa. Lah kok malah padha ting gruduk sowan ning Praja Ndorowati. Nanging Kresna nadyan dikaya ngapa si Adi tau tate nampa pangudanging Panakawan. Ora ketok mung sedhela, iki uga abdi Ndorowati. Mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Garing. Tumuli timbal napa wigatine? Koko Prabu kasinggihan mekaten kasekecakno ingkang langkung prayogi. Ya Kresna. Pun Kakang bakal midhangetake ngeten lho. Apa wigatining para Panakawan sowan ing Praja Ndorowati? Panakawan Bagong sawise satata padha kanthi harja sak praptamu Panakawan Bagong Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune Demawahing Tawang Towang sinuwun kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk sandha pepoda paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong ndak tampa ora liwat pangestuku tanpa nono kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan prayoga nunggonmu lungguh nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat kok ora Garing ingkang eneng ngarep antaraning kowe karo Garing kuwi tuwa Garing mestine ingkang munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh. Garing niku nembe kening penyakit gejala bisu. Lho, Garing kuwi nggih nek omong klera-kleru, nek omong kecetat-kecetit mengke ndak malah mleling semi. Niki sedalam rangka terapi supaya mari cangkeme. Mbok sik apik to, Gong. Urung-urung aja. Kowe kok sak tembung-tembung kok nglarake ati. Lah kene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman mung pisan pindho, mengke nek kesuwen gagap. Ha cilaka nek nganti gagap, wah ngisen-isen ke mula kula mawon sing matur. Iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo Garing padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi panjenengan Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong nun nggih. Sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong wae padha raja sak praptamu Bagong. Woi, Penemban Durna. Oh iya. Lho. Sampean salah alamat. Lho, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndorowati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa Bagong. Aku sowan nang Praja Ndorowati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya. Slamet tekamu wilujeng niring Sambikala. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Garing kowe padha raja sak praptamu pangestunipun Penemban Durna wilujeng niring Sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa lho gawe pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana. Raos sing batos kuku kula Penemban. Wah, isin tenan. Sesuk nek aku lunga rasa melu rek. Lah melu ya ora apa-apa. Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konja sinuwun. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Garing Padhararja sapraptamu pangestunipun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng niring Sambikala kepareng kula ngaturaken semut cengelmu kuwi sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa
Ya ditambake arek. Nggih. Kuwi ana kawan wigati. Nek wanci gegojekan, mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuatis mengki kula bakal panu cengelmu pados tamba. Bagong Padharjo sapraptamu. Panjenenganipun Ndara Senyaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogakno Bagong. Nun inggih. Garing Padharjo wilujeng Ndara Senyaki. Sik, sareh sik, dileti rada-rada bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Ya garing prayogakno. Nun inggih sendika. Rada ado-ado ngono kok ndak gagap. Punakawan Bagong Padharjo sapraptamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjuk nggih Ndara Pate. Ya Bagong, pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Garing slamet tekamu. Pangestunipun Ndara Pate wilujeng. Suwi ora dolan ning Widara Kandhang. Wongke wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widara Kandhang. Kaya kenal apa to? Kenapa dekelmu melacar? Ora ngece ta, Kang? Garing sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakane. Pangestunipun mboten. Bagong dalem ana wigati apa sowan, apa diutus dening bapakmu, apa diutus dening Pandhawa, apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparakaken matur sinuwun. Iya wis tak keparake. Matur sembah nuwun. Menawi wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleruwe kok mempeng. Apa rene biasane tebah kok lebah. Lebah ngentuk bathukmu ki kok. Ya ora nesu, aku kan kakang wis sama. Sesuk tak setelikake cangkeme. Nangis meneh. Anggerane kok tebas Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjat kersa Paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jernyatanipun kula menika namung kawula alit. Jernyatanipun kula menika namung piantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kirangin tata krami, kirangin ngunggah-ungguh kula nyuwun sumunturing Samudra Pangaksami. Wong dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Lho. Baladewa dunekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mara gage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk iki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun ngaturaken duta penglawung sinuwun. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Kowe mboten, Ding? Basa sastra angel kan. Ngaturaken gedrawasan. Bilih sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara kok. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wis.
Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresno karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk loro, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo para Pandhawa. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik ta, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng saya cara hah? Urang-urang guys gawe tratapan kene iki lesuan wis diati-ati kene mung omong Petruk lare kok bojone diposine balik koyo sabar wong urip nang alam donya iki kudu sabar ki ana watese ning tetep kudu sabar. Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Zaman semanten pun nonton dokter nggih wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku Pak Mantri malah men nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Wong di teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Iki tenanan mau serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih dukun niku pun diteropong ngangge napa jenenge semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Vertigo kok vertikal. Vertigo niku mbek mboten Petruk ya waras. Di tes air kencingnya niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diajane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik. Monggo Petruk rokoke ra bantre ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Pancen kula ngajar Petruk niku. Trombok le ngrokok iki direm kampas entek gong wis ben blong ya men ngono. Paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Terus kula niku bingung lha kowe jane lara apa ta, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek ngangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Mbak. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to enggak. Panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula kei lenga klenthek terus kula dalahi tempe pletik lho to. Bathukmu iso kaya wajan. Iya. Ngoten niku. Sawijining dina Petruk nika gelem omong. Lho, Petruk gelem omong. Nggih. Truk, mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omongo. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong lamar.
Hawa. Iya. Tak dodoke korene ra sikate wonge. Lah. Ben bulanang mbok wedok asikat. Aja nekat. Ayo ta Reng. Mantan. Jebula Petro niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men kok wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerahe kok. Jebule Petro niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petro. Duk nalika lakon bangun jembatan bangun Candi Saptawarga. Bangun Candi Saptawarga. Sampeyan ngendika kali Petro to, "Truk, nek kowe iso balekke pustaka Jamus Limasada, kowe esuk tak pek mantu." Ora. Kapan yo? Weh, lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora. Petro ngamatur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasina. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Narendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumameng drancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu mencra-mencre esuk tempe sore dele padha wae. Ngoten, sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kanarendrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Wis yamene. Dar limbukan jam piro iki? Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae? Nah, jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa Reng? Ah ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kira bodho. Kira ya men. Nek sampean pun nate janji harus ditepati. Ngibarate men saramano Oscarimano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula meh ngawur. Panjenengan kudu nepati. Monggo saniki kondhanging jagat, kondhang Kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Ah, Prantawati. Lah niku sing digayuh kalih Petruk Kantong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono wong jaluki rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sing mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih ning gandeng mbangane Petruk niku mati merga lara ora keturutan sediane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampean ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk Kantong Bolong. Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja ming setengah-setengah. Nek perlu mati diwujuti. Oke, Truk. Wong urip iki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndarawati. Oh, siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kali Petruk dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero beteng sing kandel Ndarawati kula buyuki bathange gareng. Aku ngapa ta, Gang? Aku kira ngapa-ngapa karto buyuki. Kula buyuki bathang sayuta. Kula ora wedi mungsuh wong Ndarawati. Mangane kelangan Petruk
luwung Bagong mati teneng Dwarawati kula lakoni legane atiku. Setyaki boten timbalan. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Wrantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Dwarawati. Ora, aku mareng ngejak sekak wong Dwarawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerek napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mangtantang ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumeh Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh lenggah sing prayogi mriki lenggah mriki ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Kagungan rokok mboten? Ora. Go tak caosi. Niki nggih rokok dum-duman. Kapok ora wis caki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampean kudune. Nek sing nesu sampean nek beda lakone. Sing nesu sapa? Lah sampean niku ora tau maca naskah. Iki sing nemu nesu dudu sampean. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Wrantawati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Wrantawati? Durna Bagong. Ngajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana wong kentir. Lesmana wong peka karo dirabekke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora? Ah, iki lagi asli iki. Gimbal manyar-manyar joneng dungkul wana dadi ras-ras dadi wana Bagong berkencang Pak Papong kali codhe sapa sing gawe wong edan ngene Bathara-rada barang dinggo kene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya ngopo Begawan Durna kowe muni piye Kresna aduh sorry sinuwun Lesmana wong kentir Lesmana wong edan lho kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa ora aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mung duwe anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada pecuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Darawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Darawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nek kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Gresani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae Reng, siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Metu japa. Cundha manik jeblok wetengku.
kepiye aku Durna wis dadi Reng ayo Reng digawe muntap Reng carane rene tak jak dialog oh iya iki sing arep nglamar Prantawati iki wong loro sapa wae Durna karo Prabu Baladewa lho Durna karo Prabu Baladewa Durna wis tak tantang monggo Durna gawe sayembara upama Reng upama piye upama Prabu Baladewa ki wangi Lesmana piye lho ayo aku abot Petruk terus ayo terbuat dari kayu bukan ada rodanya bukan ditarik kuda udah ada pengemudinya udah iki kok malah bedekan iki piye to iki iya goblok banget to iki maksudmu kok kita akan nesu kok malah ada kudanya nyeliprak bathukmu iki kok piye ayo radong kok ya ora ngerti kok ya sing arep lamar ki wong loro siji Durna loro Prabu Baladewa Reng apa aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye wah Ratu Mandura ki wedine mung karo aku lho Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa ning wedine karo aku nek ki musuh Begawan Durna musuh para Sata Kurawa ora sadi nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanang cangkeme sapa kuwi ngono sapa sing arep nantang Baladewa sapa sing arep nantang Baladewa diarani semane gawe masalah ayo Reng kowe wis tak gawe dalan kowe wis sumbar ayo ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi nek Petruk ora kelakon rabi Petruk mati piye mati mbok men oh tak kandhake Petruk kowe yakin kowe gong ora tumbak cucukan aku karo Petruk ki sayang kok ya ha iki muni ono kawan dalem sing arep nantang Baladewa sapa sing arep musuh Baladewa mau sapa ora ono karwani karo Baladewa kok ya Kang ya kita aku mumpung megar iki kampleng ye ora nangis meh canggeran dedet kok meng nangis titik nangis titik nanggrono wong jajan nangis men ditukokke oh anggrono wong nyumet udut nangis men disumetke wong kok kaya ngono lho ayo wis kula sing nantang lho kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apamu ngendi pamane ono eter kadeteyan manut lapangan voli yo gelem lapangan basket yo gelem lapangan bal-balan yo gelem teng pundi ajem lo eter kadeteyan pasan bareng boyong Urantawati dadi bojone Petruk mboten yen dadi bojone sapa-sapa Urantawati dadi bojone Semana Mandra Kumara sing kandha sapa sing kandha aku kula ora ngrentuke nek ora ngrentuke arep ngopo lho kula ora ngopo-ngopo aduh iki ra dadi iki waduh aku kok ya melu bunek to Bagong kok sampean mboten sak mikir iki tak pikire mawon kula sing metung perkara niki wani ngono metu njaba metu njaba lho ngopo ning njaba aduh piye ora dadi meneh to ngono ya ora paham kok kuwi tajak metu njaba ora gelem nek metu jero nek ayo ta nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab oh ya iya kowe ya klembak-klembike kok padane ora pokoke Prantawati raup anu kok raup rabi karo Petruk karo Lesmana karo Petruk karo Lesmana nek kowe ngayal kok tak glandang metu ayo tandinge nolok